Ya, Mas teh ada, Mas Dar teh ada, mau. Ayo ya, Sekar Budaya. Spesial Bapak Haja, Bos ayam lo iki. Pak, Pak. Pak Ustadz. Pak Ustadz. Nggak disawer, nggak apa-apa, yang penting didoain aja penyanyinya Pak, biar tetap di jalan yang benar. Biar cepat sembuh. Oh iya, terima kasih loh ya. Cancanik Gelakatmu hadiahnya motor. Hatiku sejana kaca karo koncoku Dewi Jauh Sekar Budaya jalalala cerah foto di jantung.
nyawer ora? Bang Muklis nyawer nggak? Apa? Boro-boro. Kok belum nyawer? Ora nyawer ya, si kepriwe? Piwe sih? Ya kan menempan si Rika. Duitnya digawa apa ora ki? Ora kok koin si jebela kak. Bang Muklis nyekar nyekar malah nyekar Nganggo mawar. nganggo mawar. Oh iya beneran. Lumayan 20 kebek loh. Jan-jan mek kowe ning ati.
Nggih, mriki. Monggo Pak Ustaz. Ya, ayo sini. Lakon dadi jodoh tidak mau tak joget ayo Pak D, lagune napa? Monggo. Oh. Kempleng. Oh, nggih, mangke. Kadung. Lo
kaya ning desa jarene wis marah keturutan sing dikakeni biyen nate janji ning saiki apa lali Dilanjutke lagune Kempling, Pak. Mari ki babas Kempling. Nggih, kalau Pak De lagune nipun apa? Kempling. Oh, Kempling mawon. Manut tok ya. Heeh. Sing penting syukur. Ayo. Syukur bisanya. Gunung desa. Nyanyi piyambak napa pripun? Monggo mriki. Topil wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan monggo Mas awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang tuku gelang apa anting-anting aja sumbang lan yo ben
tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak ati dewean apa ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani ngapusi pindahan monggo sini awan-awan lunga blonjo neng pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting ayo toh ditoknya toh sampun nambah meleh ya lagu dipun apa ayo lagu dipun tali apa kotan monggo Oh aku boyo. Iya, rada pembeli. Yo. Ayo Mas mari badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngansane ayo Dek meneh Dek tenan yen purun iya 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 pindahan Jojo ora pati penting
urung ngasani. Yo. Ntar dulu, jangan pulang dulu. Lunga blonjo ning pasar bae. Iki blonjo napa Mbak Yu? Badhe pindahan matur sembah nuwun. Sehat selalu, berkah selalu Mas. So, sehat selalu Ade, matur sembah nuwun. Ora pati penting. Matur suwun buat dulur-dulur keluarga besar Pulau Gadung. Bos pitik kabeh. Keluarga besar Pulau Gadung mau ditunggu. La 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 la. Masuk. Yo yo. Ya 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 ya. Koke wujud tali sak kotange saiki nelat kok ilang sak slirane apa kurang larang pungkasane lan ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku haknya sampeyan melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nang ngendi aku goleki tali kotak. Monggo to si kon jati lho lah aja. Ayo to ngadep. Kaya biasane lho Pak. Hop. Dipaksa lah.
Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lak kok ilang lak slirane apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nang ngendi aku goleki tali kotang. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nang ngendi aku goleki tali kotang. Mas taline kotang iki Tak simpen tekaning pati Wali kotang tondo tresno bukang suci Tondo tresno bukang suci ya ya ya. Matur sembah nuwun Pak Haji berkah selalu. Pade